tak pancal. Menang woi, menang. Oke. Cok kiri laksana. Menang diatasi. Diatasi. Ning ngarep ono musuh. Langsung. Sewu kan. Rosot. Ayo. Ubur-ubur. Ora iso le. Ora iso ente. Jas. Ubur-ubur. Ikan lele. Ora kena le. Ora kena. Musuh ora ngawasi. Ora iso. Apa nak? Apa? Apa ngono, Bang? Aku iki berhindar Berindar saka sapa? saka musuhe. Saka musuh yo aja kandhane tuku. Mandokan kok. Aku iki benaman. Kenaman. Aku nek gamblok kowe. Gamble aku. Awak gede. Awak gede. Iki aku aman. Kowe aman. Aku sing ora aman. Aman iku musuhe. Kancane. Kancane. Berindar. Lah. Ning ojo mencelok. Lah. Mencelok kok nekat. Semudan. Tenang. Kita ana musuh. Kita enggak? Ayo. Piye? Piye? Hewan ya, Bang. Kowe piye? Ayo kok lali. Kowe piye? Aku iki lagi fisik. Yo sik. Fisik terus pokoke. Fisik terus. Fisik terus. Fisik terus. Eko eling tangane. Ono wong plirak-plirik. Lelah ini. Candak lalat kecune. Sewu. Gas. Rokok. Iya. Iki. Mulai ket mulai. Eko gosor ini. Gosor. Lah. Langsung cangkak kali bojone. Ali. Sewu. Gas. Iku nek wong lanang. Candak. Tali putane. Dewe apa piye? Kowe sekolah dhuwur tak ajari sing apik. Apa kok ngomong sing ngono? Iku ora bener. Ojo candak kali utange. Lah sing bener Ojo. Ojo candak kaose. kaose. Dibedano. Kaosane enggak lunga. Biasane ngono aku. Mana kira? Sebener. Panjak katoke. Ngecel. Tani. Tanggung jawab. Ora tanggung jawab. Aku iki sek pelajar. Pengen gagal rasane. Telanjir. Bingung. Pikir pojokan. Ditantang ngono. Ora sampeyan kok. Sampeyan kok. Wong kono kok cucu. Wong lucu. Gaweane lho. Manol. Cok pasir. Bangun nantang awak dhewe. Ora iso. Ora level. Ini iki wong atos. Ono atos. Tangane. Tangane apa? Tangane iki. Boleh gini. Tangane ngene. Kenapa? Aku iso. Piye? Piye? Kenapa? Piye? Ngene. Piye? Belum medeni kok. Ayo. Weh, Wajah jahat. rupa mah medeni wong. Kayak biyen ya Allah. Marok olahraga kowe. Hei. Ayo. Ayo. Kowe iki.
Woi, jangan di sini kancane. Joni. Nah, ayo pamerno bisa dulu. Ngono kowe. Kowe. Sampeyan ya. Loh, hei. Apa? Apa orang teman? Apa? Wis umum ngono. Abang satu dhuwur. Sama dhuwur. Mur. Apa? Apa? Dibongkari dari Bruno. Orang itu orang aku tampak begini. Piye? Langsung yuk. Ora sotek. Ayo. Mas, yo. Salam Mas. Wah. Enggak apa ini. Ya, itu. Tak sokok,
piye? Tak sopot gue. Nanti duit. Gue. Apa jam suget temen gue? Gue takut gue ini murah. Ning ndi? Bang setan. Cek. Setane rupane piye? Setane. Setan. Aku nerone TikTok, ora Salvano. Apa? Salvano bolak-balik. Kuwi kuwi. Piye sakdo jotos? Ayo, sakdo jotos. Udah. Ora kancane kok. Dhewe, kancane ya? Kancane dhewe. Saya, sing tonton iki. Apa kowe? No. Nyoto. FYP TikTok. Dono, lagi pirang? Dono. Sobaku wajib. Yes. Apa man? Sobaku wajib. Yes. Pardine bocil iki. Apa? Bocil. Licik. Bocil. Licik. Yes. Namanya. Bocah. Licik. Bocil. Bocah licik. Aku licik. Balik. Aja ngimpe. Masa nabrak. Aja ngimpe. Nek ana musuh ning ngarep. Aja. Saya ini bandel. Jos. Aja terima panjang. Jotos. Iya. Idoni. Idoni. Lah, itu sudah boleh. Musuh itu kan leno. Idoni. Musuh ini ngarep uyoi.
Gusti Manula. Lelipah badanku iwa betah. Leleyu kelangananku perawan sing ayu ayu. Yang kene sono mau aku. Ayo. Ning pengharapanku mongko bakal kemamah dening aku kuwi jeneng rasa wajib aku. Tak ibaratnya iki kowe dadi wadah. Ya Allah. Kowe kok neburi aku tekan kene iki jan kowe iki. Kenalan sapa Kang jenengmu jenenge sapa Rika takon jenenge Nyong kenalaken ya. Jenenge Nyong iki Janema. Sapa Kang? Janema. Jeneng kok Janema. Iha. Ya Allah. Ngomong Janema bos ampun olong-olongan. Sawise ngerti jenenge Nyong iki Janema, Nyong kepengin ngerti jeneng iki jan sapa? Kowe takon jenengku to, Kang? Iya. Kowe nek takon jenengku tak kandhakno jenengku ya, Kang ya.
Jenengku iki Janiman. Jenengku iki Janiman. Yeha. Yeha. Yahoo. Ya ngapus maneh ngapus maneh. Ulung-ulungan ambune ora penak iki lho ya. Nyong kepengin takon ya. Jane ning kene kok ana biayi sakmene akeh ning Gembong kok biayane sak akeh ngene iki jane iki ana apa? Ana apa? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Goblok murah jamak. Kalau diwaca tulisan dhuwur ka lho. Iki mono ana ketoprak. Apa? Ketoprak. Iki jan ketoprak endi? Ketoprak endi kok ape kaya kiye mau tamane ayu-ayu, gambionge ayu, kebroke gandeng-gandeng jan ketoprak endi? Rene marep tak kandhani rene lho. Iki mono ketoprak Krida Carita ngono arek. Ngono arek. Alah arek cara kok ngomong kok ora wis kok arek maning. Lah carane ngresakno ketoprak iki kepriben ya, kepriben carane kepriben. Malah gampang Kang. Kowe nek tindak ana ing ngulakan kae Sumberjo ki adoh, iki nomere Pak Sigit Sumalan wis ditulis nang tarik-tarik, kare ngebol nomere Pak Sigit wis nyambung. Kaya iki ya. Ya ngono ponakane Nyong iki arep nanggap ketoprak, Nyong kepengin ngerjakan pagelaran Krida Carita. Ayo do bablas ngono Pak Sigit yuk. Ayo Kang Parno yuk. We are